biarsa swaranipun Cikra kang bala tumingal sampo samya medali ler tatet wileting kata daywangkung mangun saniti benjang sangat jimijil ladenya ngedali wus
Ambika kula wonten dawuh Sang Prabu. Iki jaran duwekmu nuwun inggih menika sedaya kuda gadhan kula. Yayi Sudarsana kula wonten dawuh. Tinemune kaya mokal ing atase mung rondo. Duwe kuda semono akeh turta becik-becik kabeh katuranggan. Nuwun inggih Koko Prabu. Kepareng paduka kados pundi? Mbok Randha Sambega wonten dawuh. Manut aturmu nalika kowe munggah ana ing Stinggil Binaturata, aku milih salah suwijining jaran ingkang katon menjila ya kena. Lan upamata kabeh tak kersakake kowe uga lila. Nuwun inggih tetela mekaten sinuwun. Tak sawang kayana kuda ingkang ana mburi dhewe kae. Luwih gedhe tinimbang liyane turut jajak adeke. Disawang kok ndemenakake. Nuwun inggih menika ing paduka keparengaken. Sudarsana coba tak titihane. Tak tumpakane kuda iki ya di monggo Koko Prabu ingkang prayitna. Palugon pakuning lekas kita linuting kidung kadung kadang ngomong diet wawa kalon
lenggat lenggut solaing kuda Nutwirama sak solahe mrakati saya kepranan Sang Prabu Gendrayana datanana siji kewala kuda kraton Yawastina ingkang nyameni kami tenggengen para nayaka pangembating negari Yawastina miwah wadya ingkang samya mulat nganti mubeng alun-alun Yawastina mubeng ping 10 parandene datan wadeh datan jeleh Prabu Gendrayana nitih ana gigiring jaran saya banter lakune jaran sigra pinekak murih kandhek lakune parandene jaran datan melu najan den kendhaleni nganti wongsal wangsul parandene saya kenceng playuning kuda ya kinetok karo sane Sang Prabu Gendrayana nanging jaran saya mbandang saya nebeh malumpat mumbul ing awang-awang iki jaran-jaran apa aduh Koko Prabu mbok menawi menika mboten sakbaening jaran Koko Prabu tinututan dening Harya Sudarsana ciningklak saking wingking lenggah aning wurinira ingkang raka Prabu Gendrayana megeng napas lan upus sang Raden Sudarsana matekaji krincing mesi bobote kaya gunung waja kang kuda datan kuwa nyangga dawah lemah bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung kowe jaran setan ayo anggep ngopo wanuh wani mbandhangake Kanjeng Koko Prabu Gendrayana kowe duwe tumpukan nyawa saiki wis kecekel dening Raden Sudarsana ora bakal dititi dening Kanjeng Koko Prabu anggep ngopo
Kuwi arep tak tunggangi dhewe. Nanging cangkem arep tak pasangi kendali rangah. Kendali rangah ingkang digawe saka waja landhepe pating cringi wis arsa den trepake ning telaking jaran. Nanging jaran weruh lamun arsa disiksa cangkeme mingkem keket rapet anggeget datan kena binenggang. Datan Santa Raden Harya Sudarsana nyandak congoring kapal den cangap sakrosane. Kendali rangah den jejelaking telak sakala benginge krida labet kraos sakit ya cinengklak kang kudu sineblak pecut eri waja kasendal talining kendali nunjang polahe kekitrang. Ya nyata pancen kowe jarane luwih gage maburane. Gawanen Sudarsana tekan pinggir jagat. Ketoken karosan ungkulana kekuwatane jaran sewu. Ngendel-ndelake kowe wani mbandhangake Koko Prabu Gendrayana. Saiki ngaku kowe sejatine jaran apa? Kowe jaran apa? Kowe setan mimbo jaran ngepatke aku nyelentak dodo nganti Sudarsana jengkelang tujune aku bisa nyaut kowe meneh. Ayo sambato aku wis nyekel kendali rangah iki. Kendalining nyawamu ana tangane Sudarsana. Grek andeman ingkang
ngepung tiase Sang Sudarsana. Kendali sinendal sendal sakrosane. Beker kang kuda lara telake. Labet kendali rangah manjing lak-lakaning kuda. Ngrik mijil rah kadyotok sumarambah tegese kaya sumber banyu muncrat. Saking landheping rangah lan bantering panyendal. Mengingeh swara gumleger suarane. Sigar ndas jaran pecah. Wujute dadya yaksa teman kruwa srumanaut yetna Sanarpat Maja. Yeah! Wah, meksa kejoderan lakuku mlipir-mlipir dadi jaran. Sudarsana meleka mripat. Kesete Gustiku Prabu Drawilaka. Dedya kala Jaksa Sura gaglek nggon wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Yeah. Ah. Ah. Whoa! Wah! Hot! Wah! Hot! Wah! Hot! Wah! Wah! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Yeah! Manuk semaning jajalanan Go Jaksa ana paran sawang napa kang katut panahmu sak godhong pariyah tibakno tak tadane dadaku tinjung kerat nyawamu.
prajurit. Mbok rondo bakule jaran cekel. Hei, mandek. Parat jebul maling aguna. Wanoh-waning obak-obak karo kunang. Aja kliya mungsuhmu kejaba pusakaku. Mawiknam astu kadangipun kakang kang tuhu ndak tresnani Yayi Sudarsana pun kakang ngandel pun kakang pitaya lair tumusing batin awit kawegiganira Yayi ingkang nyatane kasektenmu jagat tanpa timbang lan siadi kaya kedunungan kawaskitan rumangsaku sira kaya bisa weruh sadurunge winarah nyatane upama ta lakon iki mau ora ana Yayi Sudarsana yektinipun kakang wis dadi banten mula kang iku Dimas pun kakang nedha nrima marang sira Yayi pantes lamun ta tinulat lan sinungga-sungga dening para senopati Sudarsana Koko Prabu ngaturaken agenging panuwun namung sanget-sanget anggen paduka ngegungaken dhateng kula sampun wola-wali kula matur ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu bilih gesang kula jiwa raga kula saotahipun namung kunjuk dhateng paduka miwah negari Yawastina. Iya Yayi. Nanging dikepiye wae nyatane aku wis duwe utang nyawa. Siadi ingkang gawe rahayu iwanapun Kakang. Negara saisine iki. Koko Prabu Jimat pangayoman kula nuninggih sabda paduka ingkang kula pundi menika ing saged kula aturaken namung dharma bekti kunjuk dhateng nusa bangsa miwah negari Koko Prabu. Iya Diya. Sawise mangkono reh ning nyatane mau buta wanda geni ingkang gawe geger nganti ngobar papan sak nggon-nggon. Kuwi uga kekesete Prabu Drawilaka turun niwata kawaca. Inggih. Sakbanjure iki mbok rondo sambega jebul uga begundale. Malah
rewa-rewa adol jaran bakal ngaturake pingsungsung marang aku. Jebul kuda ingkang tak titihi panjalmaning mungsuh. Dedya Gajaksa Sura nuwun inggih. Ya mung nadyan to iki wis sirna kabeh nanging tak pundhut siadi kang patiti lan titis nggonira matrapake laku. Merga negara iki kaya isih diarah dening wong-wong kang padha rarujuk lan ora seneng kelawan adege pun Kakang. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Sasaget-saget menapa ingkang dados darbek kula badhe kula aturaken paduka minangka cagak sampun ngantos rontok siraping keprabon paduka. Iya, Di. Yen to tetela mangkono pun Kakang yen to wanci malem Sukra Mancawarna tegese malem Jemuah Kliwon pendak-pendak pun Kakang mesti mempen ana ing sanggar pamujan. Iku wis dadi padatan kaya kang wis-wis nuwun inggih. Tak pundhut sira Yayi Sudarsana gelem jejaga ana ing patenggane Yayi Ratu Prameswari ya garwaning pun Kakang Yayi Dewi Padmawati. Inggih Koko Prabu. Awit nyatane saiki isih akeh dom sumuruping banyu. Telik Mangindrajala saka pakartining mungsuh ingkang hambidung Apirawang. Nuwun inggih Koko Prabu. Mboten langkung namung sendika ngestaken dawuh paduka. Ya Kang Prayitna ngati-ati ya, Di. Patih Sutikna kula wonten dawuh Sang Prabu. Aku mapan ana negara Yawastina wis sawetara wektu. Nyatane mbuh cilik, mbuh gedhe, mbuh amba, mbuh ciut, aku duwe negara dhewe. Inggih. Pareng paduka. Yen wis katon padhang negara Yawastina aku kepengin mulih bali sawetara menyang Praja Gendara. Nuwun inggih. Wah, aku rumangsa beja nyawang lelakonmu. Sira Patih Sutikna duwe mantu Raden Sudarsana wong kang kaya ngono. Kasektene jagat tanpa tanding. Biya-biya. Wiragane lelewane kebak ing reh tata krama. Mendah senenge sing duwe mantu, mendah bombonge sing duwe bojo. Sedaya menika mbok menawi saking kaparinging dat ingkang murweng dat. Dene yoga kula Sutiknawati. Jinatu krama dening Raden Harya Sudarsana. Mung aku melu ndedonga muga-muga nganti kaken-kaken nine-nine.
mangkin sunya tengah kulem lengeng arum ungkara sang Brahmana tan pendah swaraning madu bronto manut kembang rarap ning rimang Griyang ning kantha marum asangka